Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya guys. Iki nunggu buka puasa guys. 10 menit lagi. Ngapunten nggih, mau dhisik iki masak tapi yo gak tak sepil. Soale isek nutupno episode sing ndek ini guys. Jadi masakane dhisik iki ijek panggah tak panasin neh. Tak lebokno freezer ya guys. Kok apa-apa dimasaki ora dimubazir nggih. Iki pokoke wis apa sing ijek masakan diingi iki mang tak panasin neh guys, tak sepilno. Kayak ngene guys. Ora eman-eman nek ijek iki. Iki jeruan sing diingi. Kan bapak ibu dhisik iki arep tak paringi ya gak mam jeruan. Do gak mam jeruan ngono lho guys. Maksude mangkane ya tak kening kulkas. Lah iki kok belakang rumah kok guritan guys. Enake dong telo sapah. Singkong kuwi tak jupuki sing nom-nom tak godhog tak sambelno. Sambel brugal-brugal iki guys. Nek ngulek ora lembut, brambange cek utuh-utuh niki dhisik seneng. Terus iki soto sing diingi awek anak-anak iki cek samene iki guys. Iki iwak sapi jerone iki. Eman-eman nek dibuak iki. Iki sambele. Cek iki engko ngendi nggo buka bakso. Engko nek moh jeruan bakso ki ambek godhong telo sapah iki engko wis walah heboh guys. Wis mandes. Karek ngenteni buka, dhisik tak gawe wedang kopi karo teh pahit. Urung gawe kopi karo teh pahit, guys. Tak gawe dhisik nggih, mumpung isek ngenteni apa kuwi 10 menit. Iki mau dhisik iki entuk rejeki neh. Pokoke rezeki iki terus menerus yo guys. Terus mau apa rezeki sangka Mbak Wulan dan Mas Patno. Urung tak unboxing guys, entuk bingkisan THR dhisik mau. Lah iki anak lanang iki mbah do kondi guys, Mas Lalimantan karo Mas Ajis iki. Mas Bagus karo Mas Ajis iki mbah kondi iki, Mas Arif. Jalan-jalan ki entuk pentol do ngabuburit kondi iki, Mang. Dhisik karo Dinda iki diparingi 2 lho, guys. Pentole sak ampuh gedene. Nah, terus suwun ya lele, mendino dikei panganan. Nah, iki Mang dhisik iki napeni beras ya sampai sore iki mau, guys. Sampai jam 3 sore iki agek bar. Maune isuk wis tak tapeni iki entuk separo. Bosong tak tinggal randu karo Dinda, bos awan wis klongor tak tinggal turu. Bar turu tak lanjut neh jam 3 baru selesai. Yuk kita unboxing bingkisan dari Mbak Wulan dan Mas Patno. Mas diodel-odel Dek Dinda iki lho, guys. Bu, iki apa, Bu? Teko-teko iki. Sing maringi Mbak Wulan, Nduk. Awe Mbak Wulan, aku ngono THR-an mungkin ya. Tas apik, guys. Iki wis ditokno Dek Dinda kabeh iki isine. Isine iki enek roti kelapa. Roti kok kelapa, biskuit ya, guys. Biskuit kelapa iki. Terus enek Sprite 1 botol, terus gula 1 kilo, terus enek mie kuah sing tengah mie goreng 1, dadine mie 5. Ini guys, es berkah barokah nggih Mbak Wulan, rezekine nggih mugi-mugi Mbak Wulan karo Mas Patno usahane diparingi lancar, rezekine lancar, ya guys, berkah barokah ki rezekine wis tak tampa Mbak. Serene Mbak Wulan, guys.
Dhisik kaget to. Assalamualaikum ngono tak. Sopo tak kira ki sales. Biasane nek swara ibu-ibu niki sales wajan, sales panci ngono kuwi guys biasane lho kok tak anguk mengarep kok Mbak Wulan. Maringi THR, maringi bingkisan guys. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga rezekine lancar terus nggih Mbak. Nggih Mas. Disih diparingi rezeki, isane bales nggih cuma mendoakan muga-muga usahane sukses, rezekine lancar, diparingi sehat, diparingi panjang umur ngono nggih. Sehat selalu kagem keluarga Mas Patno dan Mbak Wulan. Sukete wis mati pletes tenan guys. Disemprot Pak Su pas bar ziarah kubur kae. Ceritane iki ya arep tuku obat. Lah Mas Arif kuwi, lah apa ede tumbas obat omah kulon lho obat suket ki jek akeh. Paling-paling apa nyemprot ora nek sak tangki kok ngono. Kok omah kulon ki delokno nyemprot misan. Dadi ngisor-ngisore semproti Pak Su kabeh guys ndek ini. Lah kok langsung peletes langsung do garing. Mikire dhisik iki yo umpama ora disemproti Pak Su yo tak cucuki guys nganggo arit. Sing Mas Arif lah apa deh. Mikirku yo ape bodo kok sukete jembrung kaya ngene. Nek nggo pengkian ya guys. Nek kok ora oleh karo anak-anak yo wis diparingi obat. Pak Su sing kon nyemprot. Wis alhamdulillah. Obat suket yo ngono, obat suket weko kaya ngono. Nggih Mas. Obat suket ki diparingi. Pak Su sekarang nyemprotno. Wis opo-opo ki pokoke wis lah. Dikeki kabeh. Karek ngenteni buka guys, dilungkas paling 5 menit bekas. Mosok ning kono Mas? Alah layak man. Ning omah iki gek enek. Lah kok pira wene lah Mang Mas aku anggek 200 ngene kok nyabrang rono ae. Lah wong meh buka malah dolan ki apa ya enten. Malah ndeglek ning kono ki. Lah wis meh buka malah dolan ki ndak. Piye? Bukanan iki. Astagfirullahaladzim, lu ndak ya enten iki. Nah itu kok no pentol. Kuwi iki rasah ngombe es ae. Ndek sore melok ngombe setengah mangkok lho blebeki wong sak kampung ngono kok. Ayo pilek ae lho. Tapi tenan nih Mas, terus ngombe banyu biasa lho ndek Yaman terkendali. Angger melok ngombe kuwi nyeruput ya dadi pokoke sengkrak-sengkruk ngono kuwi. Engko sahur, engko ora sahur neh. Aku tangi tapi sange bablas. Tangi pertama setengah 3 lah jes. Lah ngono ki aku ya ndungu neh Mas ngono kuwi lah ya gak. Lah kok ora sadar aku nek jam 3 ki ya langsung gercep tangi engko ndang nganget sayur apa ngono rek. Ora turu ya ngono kuwi bablas. Engko angger wis energen siap, jangan-jangan tak ngeti do rantang tangi ya tak obrak-obrak tenan. Suwentake ngono, "Pe mangan jam piro?"
Tapi sing dablek ki Pak Su nek Dinda kene anggere muni ngekakno alarm nu ndek kadang malah wis tangi dhisik. Lho ki sing setengah urung dilebokno kamong. Kok nek lawang kono di ngakno kan edak malah karek Dinda. Untuk sasak setengah. Ayo ya, mantap ya. Wis sampai kula-kula kok. Alhamdulillah guys, iki mau Pak Su kondangan ki nggone wong telu guys iki mang. Nggone Bu Rini, nggone Mbah Marjono, nggone Pak Ependi, unboxing. Nutup tanggal guys. Nutup poso. Gedang. Terus kerupuk, ayam, kering. Iki apa? Apem. Terus iki enek roti. Terus apem. Oh iki nganu lalapan guys. Lalapan lele. Iwake lele. Terus iki yo lele. Enek nabatine. Alhamdulillah kena ku sahur, Nduk. Gelem din lele. Nggih? Alhamdulillah. Kalian ini kok nek dipangan tikus. Wis do nutup ya guys. Desih masake ya sok ae nek wis malam takbiran. Talekno iki, Nduk. Weteng meneh, guys. Iki desih iki wis persiapan, guys. Arep nekani pengajian, arep sholawatan guys. Malam 17 di musola Bapak Bambang. Diundang kadro EDC. Kadro EDC kuwi diundang guys, dijak malam 17. Jadi khatam Quran ngono kae ya guys. Khatam Quran acarane, tapi ki engko enek Bu nyaine guys dari tanggal Ibu Sumarsih Nur Rafiq ngono apa piye ya guys, gak patek apal yo diomongi. Tapi ki desih ki nek dijak omongan ki bar ki yo bar guys, elenge yo trimo sak lamat ngono kuwi. Ndingi kan pas do ziarah kubur kae wis di apa wis di omongi ngono guys ning kuburan kae ki. Maksudnya ki ibu-ibu ya bapak-bapak ki wis diundangi, wis disiarno ngono kae. Engko nek malam 17 ning musola apa ya Mas ngene Pak Bambang kuwi? Al Mujahidin ngono apa? Apa ya guys, salah mbah dhisik ki nek dijak omongan ki nek sebar ya wis ora dieling-eling ngene iki lho. Lagi kan dikonekani pengajian ngono guys. Iki engko ora Pak Yai tapi Ibu Nyai dari tangga Ibu Sumarsih Nur Rafiq ngono nggih. Karek ngenteni kancane guys. Iki desih iki wis siap tapi kancane kuwi urung do siap. Sopo ketok enek wong? Oh Dinda. Tak kira tamu sopo. Lha kok karep ora anak. Alhamdulillah guys. Tekan lokasi. Aku duwe nasi tok iki. Lha kene sapa? Iki ki candi yan Palembang. Kan bature mondok ning kono kan gak mantuk terus dijak mulih rene. Kono dhewean ngesakno. Mondok ini. Mondok ini Jombang kono. Mas. Oh gak sekolah khusus mondok. Urung proses soal. Urung proses. Aku agak bingung, tak ada nomor.
Angger bukan delak. Udah muni. Saya kan seuang ini. Anu PA apa? Orang PA. Hah? Gini kita. Ya tapi online. Kira apa-apa. PA larang. Dadah. Oh, sing guri ngalamun malah. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Hai guys, halo. Ngayak ngeplak. Yo maca iki halo guys iki. Sing halo guys sampean Mas. Oh, halo guys. Guys, apa lagi? Illalladzina amanu wa 'amilus sholihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin, alaysa Allahu biahkamil hakimin. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Bacane piye, Mas? Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam. Oke Bapak Ibu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal qur'ana lana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa 'ala sirati nura wa ilal jannati rafiqa wa minan nari sitran wa hijaba wa ilal khairati kulliha dabilan wa imama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul kiram, dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai, para ustad, para ustadzah, sesepuh, bini sepuh, sesepuh, aji sepuh, dukuh, kedung sambi, desa Temulus ingkang tansah kula takzimaken, wabil akhas dumateng Bapak Yai Bambang sak keluarga ingkang tansah kula takzimaken, ingkang sak menika wawon pun merangkep beberapa nggih Pak Yai nggih. Ya Allah, tahlile Pak Bambang, sambutane Pak Bambang, amplope Pak ya Allah, double nggih, double ganjarane. Mugi-mugi Pak Bambang sekeluarga pinaringan sehat walafiat. Allahumma amin. Pak Bambang senyumnya mana Pak? Iya. Halo? Kumise, kok jenengan iki nggih. Dumateng segenap perangkat desa Temulus nggih, rawuh menapa mboten Bapak Lurah? Bapak Lurah rawuh napa mboten? Mboten. Kemudian Bapak Kadusnya? Rawuh ingkang pundi Pak Kadusnya? Niki. Oh. Double. Pak Novan lah. Nggih Pak Novan nggih. Wah, iki wis besti iki. Nggih Pak Novan nggih. Semakin kesini semakin ganteng. Ya alhamdulillah nggih. Bapak RT, Bapak RW rawuh? Pak RW nggih. Pak RW pundi? Oh, kae Bapak RW ne. Nggih, alhamdulillah nggih.
segenap tokoh agama dan tokoh masyarakat nggih ingkang tansah kula takdimaken ugi tansah kawula cintai segenap grup Hadroh Al Barokah pimpinan Bapak Yono nggih, Bapak RW nggih. Masya. Oh, iki Bapak RT. Bapak RW-ne pundi? Oh, teng wingke. Ya Allah kita cuwilik kae ya. Alhamdulillah nggih. Al Barokah sehat nggih? Nggih alhamdulillah seragame Pak api-api niki pun lunas napa dereng? Tekondo. Tekondo nggih. Alhamdulillah nggih. Sampun berapa lama niki? Berapa tahun? Sampun berapa tahun Bapak? Sampun dangu nggih hitungane kan enten tahunan. 10 tahun ya Mas. 10 tahun. Masya Allah berarti jenengan ijek unyu-unyu jadi kinyis-kinyis ngoten nggih. Iya, semakin tua semakin manis nggih, ilmunya tebu leres nggih. Alhamdulillah. Istiqomah selawatan terus nggih Bu nggih. Nggih, nggih Masya Allah seragamnya kok gak podo iki. Oh, saya tahu iki mesti kono Gorontalo iki. Alhamdulillah. Nggih, mboten supaya dumateng tukang son nggih. Operator tanpa son niki suarane kula mboten saged panjenengan mirengke nggih. Ugi ingkang tansah kawula hormati cintai sedaya masyarakat Kedung Sambi ingkang rawuh teng mriki nggih. Ingkang mboten saged kawula sebat satu persatu baik sing irunge bangir maupun irunge sing kasih, baik sing dhuwur maupun sing cendhek, baik sing ayu maupun sing elek, baik sing ino maupun sing tuwek. Sedaya mawon mugi-mugi tansah dipun ridhani dening Gusti Allah. Pertama dan utama monggo tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin bahwasanya pada malam hari ini Allah masih melimpahkan beribu-ribu, berjuta-juta bahkan bermiliar-miliar kenikmatan sehingga kula panjenengan saged rawuh teng mriki menghadiri acara Khatmil Quran musola Al-Jariyah dan juga masyarakat Kedung Sambi seluruhnya. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki pinaringan sehat wal afiat, sehat jobone, sehat jerone, sehat dompete, indut rekeninge, indut awake. Amin Allahumma amin. Sing amini buanten iku guri-guru tok kene. Sing arep-arep oh iya dahar nggih. Ya Allah, nggih. Sahur. Alhamdulillah. Kula tak nyedhak mriku nggih, Pak nggih. Nggih. Cethuk napa mboten niki? Nah. Ngeten nggih, Pak nggih. Nah, nggih. Nyuwun sewu niki sehat janten Pak Mbak Ibu? Sehat. Wonten sing rawuh teng mriki numpak ambulan? Mboten. Numpak napa? Ngesot enten napa mboten? Mboten. Numpak gendoso enten napa mboten? Mboten. Berarti panjenengan sedaya termasuk wong sing sehat jabone. Sehat jerone, sehat janten napa mboten Bapak Ibu? Sehat. Enten sing senengane ngamukan? Kakak. Ya Allah Pak, sing biasanya ngamukan lanang napa wedok? Wedok. Mbok mudhung apa Pak? Ping. Nggih ya Allah, ana sing ngamukan. Enten sing senengane merinan? Enten ya Allah. Tonggone tuku gendang gedhi, dirasani, dipleroki, di ngomong tekan ngendi-ngendi, dipikiri nganti bengi. Jebule gelange tonggone mung imitasi. Dadekno darah tinggi. Sinten sing rugi Bapak Ibu? Awake dhewe. Makane kula panjenengan sedaya mboten usah meri, mboten usah iri kalih nikmate tangga. Mergo kabeh duwe bagian dhewe. Nggih. Wong meri, wong iri rawuh teng mriki napa mboten?
rawuh ngirungi bangir napa pesek di langit ada matahari, di bumi ada orang iri. Di langit ada matahari, di bumi ada orang iri. Tonggo sukses kepanasan, dicarilah keburukan buat jadi bahan rasan-rasan. Masuk ya Allah nggih. Ampun nggih, saestu ampun iri dengki saestu. Kanjeng Nabi dawuh, iyyakum wal hasad fa innal hasada yakulul hasanat kama ta'kulun nar al hataba. He wong kedung sambi. He juga lo gaul lo Pak. He wong kedung sambi. He juga. Woi, oh iya wong alas ya. Waduh. Alas nggih? Nggih. Bodoh. Wis kompak je bapak sampe ibu kontak putih. Wong kedung sambi. Wediyo adono sifat meri sifat iri. Mergo napa? Fa innal hasada, sesungguhnya sifat iri meri dengki nggih niku menghilangkan kebaikan. Kados dene kama ta'kulun nar al haqaba, kaya dene geni mangan kayu bakar. Kira-kira cepet entek napa mboten Pak Bu? Cepet entek, makane kersane amale mboten telas. Kula panjenengan sedaya ditata atine aja ngasih duwe sifat meri iri dengki. Mergo Bapak Ibu benjang niku nggih boten nenten niku kok napa transaksi kelunting ning BRI, BCA dan kawan-kawannya ndak ada. Nah, neng kono niku ono transaksine niku transaksi pahala dan transaksi dosa. Nggih. Nah, ono kalane lagi layeh-layeh kepenak mak gedebuk. Apa kuwi kat malaikat? Ganjaran. Ganjarane sapa? Ganjaranku. Lah ganjaran apa iku kan? Ganjaran maca Quran. Lho Kak, aku iku gak iso maca Quran Kak. Lho ngene lho. Awakmu gak iso maca Quran, tonggomu pinter maca Quran, tapi tonggomu sering ngrasani awakmu. Awakmu ikhlas, awakmu tulus gak pengen bales apa-apa. Maka nek ganjarane tonggomu sing iso maca Quran kae, Pak. Penak napa mboten Bu Pak? Penak ngrasani napa dirasani? Hah? Dirasani, siap dirasani? Siap. Oke, nggih. Di sisi lain, anak sing wis optimis nggih, wis puwede bahwasanya masuk swarga mergo ganjarane wis akeh. Ning donya yo salat, yo ibadah, yo zakat, yo poso, yo sedekah kabeh dilakoni. Pede masuk surga, tapi ternyata ning kono wis raya-raya kuwi penak mak gedebuk. Apa kat kuwi kat dosa? Dosane sapa? Dosamu. Lho, dosa apa kae? Dosa sembarang kaler. Lho kok iso? Aku ning alam donya kae sregep lho, Kak. Iya, sregep tapi angger sembarang wong lewat, angger sembarang wong krungu iku mbok rasani, angger sembarang wong mbok loroi makane dosane wong-wong kae sing mbok rasani, mbok loroi niku saiki Khotimah balik dari al-jannah kanti syafaati Rasulillah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ngantar sami nulya nggih.
Terakhir tiada yang harta tiada mawar yang tak berduri kawula nggih menungso biasa nggih. Nyuwun sewu asmane kula sinten Pak Bu? Nggih. Lah mangke kok kepanggih sanes wekdal kepanggih teng ratusan kepanggih pas blonjo teng Jesi kepanggih utawa panjenengan tindak teng KUA panjenengan kepanggih kalih kula nggih niku jenengan boten sabar tanya-tanya sakmenika hari-hari biasa niki kula niki teng KUA nggih. Nah kok kepanggih langsung disapa ya Allah Bu kula saking dong sambi ngeten nggih Bu nggih. Nggih. Nah niki apa niki? Oh ambel, koyo katanya. Nggih, alhamdulillah. Yo, santai bro. Pripun niki didongani ngoten? Nggih. Biasanya sing donga niku to Pak Yai Bambang to kesane amplope telung dhewe. Nggih Bu, masuk. Masuk nggih. Masuk. Nggih monggo Pak Yai dengan segala takdime kula monggo. Panjenengan ingkang dipun ingkang dongani monggo. Pasrah. Amplopnya lho. Pasrah. Kapenak. Kapenak kok. Oh nggih nggih. إلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأولاده وأزواجه وذريته شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بقضاء حاجاتنا وحاجاتكم من حوائج الدنيا والآخرة ya Allah hajate sedaya masyarakat Kedung Sambi sedaya jamaah takmir mushola Al Jariyah sedaya hajate kula panjenengan sedaya ingkang rawuh teng mriki ya Allah ya hawaijana